banget. Wingi nubruk raine teng pletot lho wingi. Masalah tubruke ora apa-apa. Terus iki lho impron iki. Iman yakin kuat. Heeh, nah, terus improne iki sok. Kamu kok ngembari dalange namanya Imron? Hah? Dalang kok Imron liagar. Imron, Imron. Lho Mas sabar ta ngomong. Piye Mas? Ngomong, iman iki lho kuat tapi Imron sing gak kuat. Jenenge kok akeh men Imron. Kamu jangan jangan namanya jangan Imron. Apa? Ndar Gombes. Kon Ndar Gombes kok. Utun. Utun. Lah ya kuwi jenengku kabeh kowe. Piye jenenge akbar kabeh? Gurune. Anu gumantung keadaan jenenge. Gumantung cuaca dan keadaan. Ken, nih Ken. Ceplok, Nduk. Ini mengucapkan salam dulu. Lah. Iya. Assalamualaikum. Ya toh, ya toh, ya toh, ya toh. Mas lo, Mas lo, apa? Mas lo pulahane, lo pulahane. Rumah sakit. Kabeh mboten nggih. Aduh. Oh. Wis. Lah kaya patung. Monggo engkang badhe ngersakaken seret-seretan anake. Kaya patung sapi son ageng. Saya mengucapkan selamat. Nggih. Di sawang to dhe motone. Wah, matamu dhewe. Hei. Aku dimatakno lho enak wong gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge Salimam kene kene Mas. Oh iya. Di. Kero nggih to. Nggih, gareng niku kero. Garengi kero. Lho. Lah tanganmu kok ireng. Sindian ayu-ayu ra belum iso. Nggih, minal aidin wal faidin, luputmu yo de nak sepurani. Eh, kualek cangkemmu. Iya. Aku de sepira-pira aku njaluk sepura marang sederamu lho, ngono luputmu deh, sepira-pira luputmu tak sepurani bener kuih, bener kuih sing, sing, sing tue ake salahnya, sing nom jaluk sangune nggak duwe terang mah, mutiar weh, lagi pisang di palak weh sik kan, sik, genah lemah lemah orang tua genah. Itu sebagai iyo. Senior apalagi sampe ini gareng wis lama wis suwi ketemu aku yo gak pisan pindho wis pengen bolak balik ketemu enek peng limo ya ta setahun pisan aku rong tau lho dhisik jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangone aku iki rezekine mesti akeh syukur kowe nyangone awakmu rezekine akeh sorry ye weh nyapa kok sorry ya gitu ah bojoku dewe rata sangoni kok ben modar kok Duh. Itu tidak boleh laki apa itu kayak gitu ndak boleh seneni dok seneni dok rungono wi ora oleh rungono mas hei kok iso aku yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan wis nikah jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok bah kowe dintekne bah ora bah ditabung bah ora. Ah, nak ayo tuh rezeki lo lagi. Mas. Yo, yo dok. Rumono aku pengen muis nani. Raimu. Raimu lewe. Malang rai rai mau wong. Lek sampean ngono wes wes mau malam masak berurung. Nah. Ini harus diberi contoh Pak De. Mungkin lo. Contoh nak aku ki. Lah. Pertama apa ya mbok bro? Memang wedok. Eh. Dua mas kau yang mbok bro nih mau wedok. Alah mau bayarane bano mano. Ngomong ngomong bayarane orang, dah ngomong ngomong. Orang bayaran. Kakean nek nyelempit nih duit dana kenakalan nih gue. Dok, nih Ken. Ah, gitu. Nah, iki minal aidin wal faidin sing bener. Nah, iki supaya becik, ya ta? Supaya becik iki ya kudu enek tokoe bapak, ibu, anak kuwi lagi pas. Eh. Betul. Ngono. Bapak, yeah. Ibu, bapak ibu anak. Bapak ibu anak. Maksudnya iki anu no, simulasi. Simulasi lebaran. Sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak kaum muda semuanya. Iya, iya, iya. Terus terus. Suasananya masih di alal bihalal. Iya. Oh, ngene ya, wis ngene. Kan dik niki kan paling muda di antara bertiga. Iya, betul. Aku paling tua. Tuamu kono. Oh, ya anu sih. Nanti ganti-gantian peran. Iya. Tapi aku dadi bapak sih. Bapak. Heeh. Aku. Dik niki kan anak. Anak. Aku gak ibu. Nanti kan ada bapak sama ibu. Nanti dijol-jol. Nanti dijol-jol. Ya, peran aku bergantian. Nanti di bapaknya juga. Iya. Berarti aku punya no. Hei. Punya apa? Punya apa toh kan? Punya brengos. Oh iya. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sih. Bapak. Dik niken anak. Anak.
Mas Gareng ibu. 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 Ah, aku nganggo kutung, kutung, kutung. Oh, aku pakai jilbab. Jilbab apa? Iya, iya. Seling jane. Jilbaban sih. Jilbaban copot. Lah, alah. Ini shimmer-shimmer loh. Lah, shimmer. Tahun 2024 shimmer-shimmer. Iya. Aku tahu enggak shimmer. Aku ndek. Rambutnya dore ora iki? Dore. Yo. Iya no, iya. Dure. Kamu punya rambut. Rambut rambutnya yang di bawah. Iya. Rambut sing bayak kok ojo kan yo. Baunya badek to rambutnya. Eh, ini ndak kramas. Kamu itu kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Aku ampunan. Dalang kok dijejeli tangane lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku sing dijejeli ya anune. Itu maksudnya itu. Ayo. Lah ayo itu itu ya. Ini karetnya. Kudungnya dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Enggak ada set. Set kuwi aku menungso kok set to, Nduk. Jampot, jampot. Wah, deh jan. Idih dayune. Ya mak akbar kolu mbek iki. Ora apa-apa, ora apa tambah. Monggo ingkang badhe ngersakaken niki. Oh, gamet kok. Gratis songkir. Ah. Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, ben ayo deh. Ya Allah, ya Allah. Dijiane lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo, ora ndek dhuwit ya sok mbar apa-apa 5 wulan kas. Yarne. Masa mbokku dadi genggek ngene. Hey! Eh, genggek piye? Lah piye nyapa tawa-tawa. Ki meranke suarane wong wedok. Upamo kene. Eh, duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Aku jadi bapak. Mas Akbar omale ngono ya? Apa? Dek nih kan. Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo retail lek gelem jajal to sebulan oleh nganuwet pateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi. Mangsaku, ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Teduk. Wah, nggih. Okay. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan enek ketoprak. Ramadan Jawa iki. Wah. Pakne, apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. Atiku karo ronto-ronto, Pakne. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sak mene kok urung sungkem karo awak sak kloron to. Lambe godir. Matane. Ayo, lha iki lho anake dhewe wis teko. Lha kae. Lha kae anake dhewe sing teko. Ya. Londone kentone tolong. Kene-kene nduk. Aku to. Heeh, no. Ayahku to. Heeh. Aku dadi anake. Toprak anake gak tau payu yo ngene iki. Wis meneng iki su anu iki, ketoprak anyar. Heeh. Sungkem bapake dhisik nduk, sungkem bapak. Iki pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya, Mas. Iya. Aku terus mari ngono mara ning omah ki omahe kan. Iya. Kita dolan sik ya. Eh, saiki wayahe teko kok dolan sik. Gacok wong engko. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak izin mohon maaf bapak lahir dan batin. Oh, ning bapak sih, ning bapak sih. Aduh, minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Iya. Sipira gedene lupute bapak. Muga-muga bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedakke wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Yo, aku sing tuwa sing akeh lupute ya no. Apa neh aku cah lanang ya to, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Weh. Kok malah cogat neng. Maaf ki bapak anak kok. Bapak anak kok. Kok ngono? Sikut ki ngelom. Bapak. Apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan iya. Aku enggak punya salah. Iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei. Bapak Jan. Enggak asik. Iya, enggak asik. Wes, salim bapak. Wes sungkem. Wes. Kok enggak dicium?
Lho kok nyium? Eh, kuwale. Sing nyium tangan kuwi. Nah. Ah, saiki genti ibu. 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 Nangis ae nangis ora apa-apa, haru, haru, haru. Rupane rupane Bu. Surga di telapak kaki. Betul. Wah. Surga di telapak kaki. Disungkeme anake kok malah ngaleh lho. Kalau namanya suami istri, sungkem, surga di telapak kaki suami. Ibu. Lah, eh, mbok yo sing apik ibu iki. Apik-apik awakku rumo. Golek sego samplokan ae. Urung saliman lho. Urung saliman kok lagi anu wis nyerah. Salim sih. Ibu. Nyuwun sewu. Mugi-mugi panjenengan tansah Dar! Aku ndak ndek salah mbak ibu enggak rayu. Ya ampun ibu nangis ya Allah, nangis rupane iki lho ya Allah nangis. Nangis ibu, ibu nangis diusapi dosa ampun. Kah, kah. Kah. Nah, apa ini? Aku mau nang ngene iki dadi ibu. Oh, ganti peran. Ora kajen. Ganti peran. Ganti kamu peran. Kamu jadi apa? Aku dadi aku anak. Sama anak-anak. Iki bapak ibu. Iki ibu, kowe bapak. Aku bapak. Aku sama anak sih ya. Ya. Oh iya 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 iya. Oke, oke. Kowe metumpu keri panggahan. Oh iya. Betulan sih. Aku anak karo ibu. Modar-modar wong loro. Oke, oke. Tedok, tedok. Gedung. Bu. Piye sayang? Anakku sing anakku tersayang. Please deh, kalian itu gimana tik? Anak orang pokok. Ibu. Dalam anakku. Ibu. Eh. Kat biar orangnya perubahan itu. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah anu mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga. Kenapa Le? Bapak malam takbir malah karaokean, Bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite bapak iki malah anu. Aha. Bapak. Bapaknya apa? Karaokean. Bapak karaoke. Ora malah takbiran, ora malah menyambut mosok tahun toh? Baru malah karaokean, Bu. Bapakmu iki. Bapak sing wajahe koyo nyambe iki. Gelem karaokean. Karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora, blas Bu, blas ora disangoni THR THR blas. Bapakmu iki. Mosok to bapakmu iki. Aduh dah. Blas. Kok mangga. Tenan tenan tenan. Aja nyebut jenenge nikan salindrek. Lek urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko kowe mudhar. Muleh. Kowe wani ngancik omahku lek ra remuk dasmu. Piye to ki? Rawe ngalih. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyo renek bapak ra apa-apa penting kowe bongko. Bar. Takbiran. Bar. Hei, hei. Apa? Bapak. Bapak-bapak apa? Ya to. Bener to. Apa? Bapak nyapa le bapak? Rasa nyedek-nyedek aku tak untal dasmu. Karaokean karo LC katoke sak muene-muene. Karaokean. Modar iki kok aku. Wes, op op, wes. Wes, mau aku. Jane kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Heeh, wes, syukur wes. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apa nih. Hei! Hei! Wis piye? Ganti peran nih. Aku wegah aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya nih nggur karek siji lho. Karek siji, gone. Kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Nah, dadi anak iki mesti disayang. Sangoni. Sapira salah anake mesti. Iki lho totok aku nek dadi anak seneng aku. Tangkap Mas Sabar. Dadi anak. Ayo, tenuk, tenuk. Tenuk lah, dhewe bapak ibu. Ibu, Pak nih. Ya. Rene apa nih? Piye ibuke? Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedhaki to sini. Ibu, ibu. Iki malam takbir. Yuk, malam takbir kuwi sunahe, sunah Rasule.
maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tonggo. Nyapa Pak Nek? Bu, ya ampun. Urung. Anak. Anake dhewe. Anak kuwi nyapa to nyapa urung tak apa-apane kok wis uru. Anake dhewe. Nyapa Pak Nek? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus. Tapi jarine tonggo samping omah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora mirang? Dek mau ki tak VC ki takbir keliling lho Pak. Assalamualaikum. Cewek meneng asik ning kono sik. Wis syukur wae. Pamite ki takbiran. Takbir keliling. Wis mbok VC ki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga samping omah ki lho. Jari tangga samping omah ki malah balapan karo kancane dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kok kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah. Ora nek aku. Sopo wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah, makne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodho. Raning ngapuran saling memaafkan, anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Ya, ya karo. Tok. Lho, lah kae anake, lah kae lho. Ah, weh. Takbiran. Takbiran, Dik. Takbiran, Dik. Takbiran. Ketemu teko ndi? Sekoni cangkeme kok moyah nangi. Takbir. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding nang ding ding. Tang. Buke, aja kene buke. Malah buke ngomong. Aku takbiran lho, Bu. Atasono Pak, atasono Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok matane abang. Lambene kok mambu. Lambene kok mambu naga. Aku ge ngono. Kok wajahe kaya naga ya kan. Heeh. Ya yo. Mak bapakku ya naga. Ngawur. Aku iki ula cilik. Piye? Kowe ngaku apa? Kowe ngaku apa tak sodet? Aku lo takbiran tenang Pak. Takbiran apa mendem? Takbiran Pak, ya Allah, ya Allah. Maling ini rung bonyok, kuwi mesti rung gelem ngaku. Kowe takbiran apa takbiran? Ini sandal siapa ini? Selopo. Takbiran apa takbiran? Takbir! Takbir, ngaku kowe mendem. Ngaku parah, ya aku nak anak telaknya lo ini. Anak telaknya lo ini. Yoran dok. Aku tidak telak tenang. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo, aku takbiran kok. Ayo. Ayo, ayo. Takbiran apa mendem? Apa balapan? Jare pamit tak bocah kok ora iso. Dikandani wong grek. Wes Pak, wes Pak, wes Pak, wes Pak. Mangane apa? Ayo, ngaku ora? Bapak wes Pak. Rupane kok ngece. Bapak wes Pak, ngece. Aku takbiran. Ngece. Aku bocah ono. Aku bocah ono. Lho wes Pak, wes Pak. Tak aku apa sih mateni, Pak? Walah bangetan ta ya ya. Ngene bojoku mentelo mangan kayane ya Allah ya Allah. Piye Dik? Bapak kok ditiup gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa lagi? Heh? Sungkem mana dilanjut apa ora? Gak wis. Nyapa? Ora sungkem-sungkem ra tak jaran aku. Sono. Lah nyapa? Ah, genep diterusne yo, glek kok awakku. Iya. Kok marah-marah to? Piye nek namanya tidak profesional kerja? Tidak lah. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Romangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra bayaran. Wis saiki sampean dadi apa? Heh? Wis entek apa? Aku wis gak dadi-dadian gak paten aku. Dadi gareng. Dadi gareng. Tapi ini digosek to, tapi ini digosek. Tapi ini digosek. Heeh, nek ngono malah ora kaya gareng. Ben ra kaya power. Kuwi lho jane rinjinge sapa kuwi jane iso digone ning dhuwur panggung iki lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Mawur e, ngene tuan rumah bareng mbok gowo. Ora, ono kok. Tase sapa kuwi? Tase simmer-simmer. Tak ki ngadahi sandal lumayan. Sandal. Topine digosik to, topine gareng lho. Dikrencet-cet. Ngono. Walah, alah kaya ayu-ayuan mangsamu. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Dis karo-karo rambutnya di apa? Diure, dijambak. Diure terus di dijambak. Ayo. Wah, puyuh.
kok nyambut gawe rong antek anu suwi kok wis rupane celonengan iki lho. Ora perkara kuwi lho diobok-obok awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan ki asine ki ganteng. Lahir batine apik. Estu niki. Iki lho saksine. Awak dhewe iki ketemu ya ora pisan pindho ning wis peng 5 ya ta. Peng 6 iki. Heeh. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilik amun dhewe biyen jembluk sing ngomong aku nduk. Nate didusi kalih niki nggih Rien. Lho, dileblebne ning jeding, dileblebne didusi aku. Menengose, menengo. Dileblebne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho. Mosok cah cilik lho Mas dileblebne to Mas. Ning padahal awak kuwi panas lho Mas. Dileblebne ning jeding ngono kuwi. Niken. Ya Allah aku. Niken. Bareng gedhe ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit terus tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileblebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora jas riwak. Biyen jajal dirangan ndang andokno. Ngaku mangan soto Pak we mangan sok goyal gayir ngiwon. Ya kok tok tangane mesti ngene. Eh? Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane Ceko. Oh. Tangane Ceko duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk we Elia. Oh. Sama ngerti gak iki mau acarane apa? Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke? 27. 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yaswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Berkah barokah. Amin. Angsal rahmatnya saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengeni semua banyak orang. Ya toh pernikahan yang ke 20. Anniversary. Aku gak iso ngarani dua saya peri. Mas Gareng dek niki niki Pak Haji Eko masih lenggah mboten? Pak Haji Eko tasih lenggah napa mboten nggih? Oh nggih, bebele tasih lenggah, bebele wonten dangane penggalih minggah wonten ing pepanggungan. Napa Bu Ajah? Kalih Bu Ajah sekalian. Kok mboten sih, monggo sing longgar pundi. Menawi karenan lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Tasih lenggah mboten? Monggo Pak Haji kok katuran minggah wonten pepanggungan. Nah niki momen langka gitu. Jadi harus diabadikan. Oke oke. Monggo Pak Haji kok katuran minggah wonten ing pepanggungan seperti itu. Oyo. Cekar saking sasana pernikahan. Nuni dipanjenipun Bapa Haji Eko. Saribit ingkang garwa niki panjenengan Ibu Ajah Asih. Gelange jan masalah. Ya Allah. Mboten-mboten. Kula namung niken. Kaya mripatmu kok nyawang gelang. Ya namanya perempuan. Perempuan. Mbok nek pengin gelange matur karo aku. Apa mbok tukokne? Lho, sapa sing ngomong? Wong takon matur. Aku besok beliin ya. Iya, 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 iya. Oh iya, aduh, yang gini lo masak bareng ya malah bahasa saya malah ngompor ya. Wilujeng dalu, Bapak. Nggih, wilujeng dalu. Agor senduk-sendukan dok. Ya ora ngono ya tiket iki tak kon ngomong cangeme. Hei. Ya wis luweh tuwa kok ora iso ngomong lho. Dibayar larang lho pira 16 juta lho. Lho ya 16 juta dhewe lho. Aku sing 2 juta. Sampai 2 juta tenan. DP-ne. Aku mun arep muni amin. Monggo Pak Haji Eko, Ibu Haji Asih mbok menawi wonten sepatah dua patah kata komentar pada malam hari ini atau pesan-pesan kepada warga sekitar monggo. Puas napa mboten monggo. Puas iki kok dikapak. Puas nanggap malih, Pak. Nggih. Matur nuwun Mas Akbar. Tadi saya sudah sempat memberikan sambutan panjang lebar. Cuman ini ditambah sedikit. Terima kasih banyak kepada kru dari Mas Akbar dan juga Mbak Niken yang sudah sangat memeriahkan acara ini pada malam ini. Terima kasih banyak. Ibu Ajah Asih. Mbok menawi ngendikan apa? Ada sedikit kata dari saya cukup
bahagia, senang, puas dengan penampilannya yang all out ya. Iya. Saya juga terima kasih buat tim Astra Barat. Astra Brata. Astra Tobrut ya, yang luar biasa. Astra Tobrut Mas. Saya terima kasih buat tim Astra Brata yang luar biasa, yang masih muda-muda dan hebat. Ini luar biasa banget, menginspirasi. Jadi saya sangat senang dan puas. Amin. Insya Allah aku dieling nomneh mas, bae nanggap ke katuran malih. Amin. Nek kono sandang nul gareng ponder. Ponder. Estu. Aja mbak, ngesakno lo. Mulas kok ngene ojo mentolomen sih sama. Bu, jenengan melas kali kula bu. Alhamdulillah matur sembah nyuwun. Jenenge Akbar kali niken niku. Masya Allah tega kali kula Bu. Yo ben, lawan tega mbek aku yo. Lah wong gantenge kaya ngene rae diobok-obok. Lah ngopo ora tega? Monggo Ibu kali Bapak mempunyai request nopo? Request nopo? Request nopo? Request lagu nopo? Request. Oh, Pak Eko karaoke nyanyi. Napa Pak? Enggak, Mbak Niken aja yang nyanyi. Oke. Lagune Mbak Niken sendiri yang biasanya saya lihat di mobil sama istri. Nemen. Nemen. Oke. Siap Bapak, heeh. Ya, monggo dilanjut, Mas. Oh, nggih. Matur suwun sanget. Nggih. Wes napa Pak? Rogo-rogo sak napa? Mboten sarogo Pak. Lah ya Allah, ya Allah. Olah HP ta kira. Tas kula niku gedhen rumangsan, Pak. Pak niki wae lagune nemen nggih, Pak. Nemen. DP-ne riyen, Pak. Nggih. Mengke lek mboten di DP mboten muni ngene iki. Nggih. Napa malah kibote wah niku jajan kadange digowo. Sabar, Tris. Terayu jenenge bocah yo ngene iki, Teh. Yo sabar ya. Dari tim-tim Bani Sukarti atau Dekornya mungkin boleh. Oke. Siapa ada yang mau? Mbak Sida mungkin. Mungkin yang pakai baju. Ada Mas Ferry. Pakai baju. Ayo joget-joget di sini, joget bareng ya, enggak apa-apa. Ayo, enggak apa-apa di bawah situ. Ini namanya Mbak siapa ini, Mbak? Mbak Rosida, Rosida. Mbak Rosida. Monggo, Mbak. Moga-moga. Malah kok padha karo aku. Jadi tadi waktu di sore tadi ada gini Mas Akbar. Bagaimana? Mbak Rosida sama Sabrina ini kan sama-sama overweight. Oh. Katanya gini, gimana? Yes. Tante Asih kalau saya mau foto di pangku sama Mas Akbar, kaki satu sama kaki satunya. Woi, sok Mas Akbar sok gepeng iki kok. Moga-moga. Mas Dewi kaki satu dan satunya. Mau minta foto, tapi di pangku syaratnya mas pakai dua lutut. Orangnya segini mas, loh. Mas apa langsung mundur dong? Aku langsung ngambekan dulu. Ya ampun. Akbar langsung alfa tekah. Ndak mas kuyon. Ya, kuyon aja. Adung mak terata paling. Hei. Orang mbak kuyon tak kok. Kuyon tak kok. Kuyon aja. Nemen ini Mbak Rosida mau menjawab. Mbak Rosida Tobrut. Ayo ora. Mboten Mbak mriki. Wis tak cekep Mbak. Nggih mboten mriki. Mboten Mbak ya Allah. Kok enek tambahane. Mau menjoget atau bernyanyi bersama Mbak Niken, Mbak Rosida? Nyanyi bareng aja. Oke. Dari mana Bani? Mana tadi? Bani Sukarti. Oke. Double. Oke, siap. Monggo nemen. Oke, Dek Niken bersama. Oh, malu-malu kucing. Anjir. Ojo ngawut ae. Sini Mbak Rosida. Mbak Rosi ngene. Rosi. Kene wong ngene kok padha iri kabeh. Soalnya aku iso jejereng karo sampean. Kamu ayo foto. Rame, Cik. Hei, Mbak Rosida. Nanti kalau joget sama Dik Niken, nyanyi bersama Dik Niken, nanti jogetnya Dik Niken ditiruin lo ya. Gimana aja jogetnya Dik Niken ditiruin. Pokoknya aja sampai bokongnya dikek ngarep. Iya, bokongnya kayak ini ngarep, Ki. Iya, caranya. Lawang ini bokongnya nanti, Mbak. Hei! Niken. Betul, Mbak. Niki lo. Bokongnya kan tengkriki toh, maksud kelainya tuh lo. Mungkin
mandi ngoten lho. Enggak. Iki bangkeanku cek tak tinggal. Pargo Mbak, zaman sekarang gitu yang sentit. Ayo dong Mbak, ndang lon jajal aja. Duh. Bye. Kabar yo nyawang kabar. Ora. Oh yo nyawang to. Mboten. Ora nyawang mung lirik kok, Ken. Rumangsa ku. Anu, ge ada sego ge ngesek sego lho. Ora mbok ya Allah. Wih, berarti ayem kok Mbak Nike. Ayem lah, pastinya bahagia selalu. Alhamdulillah. Ojo diet. Sakti. Ojo wis. Makane saking sakti iki ora enak perubahan iki. Tapi wingi wis turun kok Mbak Rosida, bobotnya turun 2 on ya, Pak ya. Turun di bawah timbangan. Durung on. Ayo teman Mbak Rosida ya. Bersama adik Niken Salindri. Oke. Yo. Batekna yo. Oke. Oke. Ditirin loh ya nanti kalau Mbak Rosida, Pak Eko, Bu Asih, nggih. Mau nyanyi lagi toh? Apa? Sudah puas, sudah. Sudah nggih. Sudah puas, sudah dapat. Oh, nggih. Nggih. Mboten sias ngono toh? Foto kali Mas Sabar. Ayo. Woi. Mas aku. Malah. Duduk dulu Dik Niken, istirahat dulu nanti lagi. Diterusne Mas Gareng ya. Ya nggih, monggo. Mbak Enggar karo Mbak Dwi jumeneng bareng yo. Ayo, sepati co. Ayo, balik ke gamelan yo. Yuk.